Ditumpak gitu.
Cekelan kok ndak lali. Bu, monggo Pak Suran. Yo. Gawe bareng ya, Cok. Pacule biasa sih, arite biasa sih, Cok. Ayo rene. Yo. Solo. Ayo. Nyayai karyane projo. Gugur gunung tandang gawe. Sayo rukun bebarengan ro kancane. Lilo lan legowo kang doyane negara siji. Lelu maju papat diulang-ulang ati mesti ing dalam rampunge. Olopes konto baris, olopes konto baris, olopes konto baris, olopes konto baris. Ayo, nyambut gawe bareng. Sayo rukun bebarengan ro kancane. Lilo lan legowo kanggo mulyane negara siji. Maju papat Ulang-ulang ati mesti ing rampunge. olopes konto baris, olopes konto baris, olopes konto baris, olopes konto baris. Kulino baris. One more Pak again. Surat, aduh suaramu Pak, ya ampun. Wapi Oke. suaranya. Wiwitane handerek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Gede banget, Mas. nah nggih matur suwun paringi bebungah nggih
Ampun kesupen kula nggih didongakne lho, Pak. Lho, Mboten namung Mbak Teki. ora nyuwun donga karo Pak Wardoyo. Pak Mbak Wardono. Teki. Jenengan mau eling mboten didongakne. Jenengan didongakne panjang yuswa Lah Mbak iya. Teki ngantos 100 tahun. Nah, rampungke engko nyuwun donga. Bendara terus kayu neyon selendang kuning ekang saking bukir Bablas. ya sing ngene wae Lah iya. swara kurang permono Oh. ning wasis ngrung hangrung-rung marang bendara Oh. ndak kaya sari tilawah iki kok sangat ya ayu pijar ngincangake alis Siti demenan lho Mas. Siti demen terus tresno Siti demen Pak Saijo kalau wong ngersakaken namung bawane nggih. nggih Nggih to? Oh Langsung, langsung. Lah wong ngendikane bawane to ya Pak. langsung loh Lho Oh, iya, iya. malah nambah meleh. Mas Tulus, Ya Allah. ngapunten urutane Sisi Deman, Lara Asmara, terus Tanjung Lali- Perak. lali janjine. Lali janjine. Ku ndak lali ya Pak iki. Yo. Luwih becik patenono Pak Saijo, Mbak Riri. Selelelele. Ya, mongko kowe bocah gunung natian bocah gunung akan tukoan rempong Cimoraga koko kurung heka hormatan mamrong ruko katya pinjo Loro asmara. Lajeng mangke lali janjine. Lali janjine bar kuwi rungkat ya. Medley papat. Urip ono. Iyo. Oh.
Iya, akhirnya ketemu ya. Ah. Iya, ya Allah. Monggo ya. Waduh. Aku ngente. Lali janjine. Oh, oh, Mangke akan ada request lagi. Tergantung, kalau 150 lagi bisa jadi nggak lunas. Oh nggak lunas ya? Ulang lagi. Pak Saijo wonten meleh lagune? Oh, bariki bablasne rungkat. Oh iya. Janjane kowe ning ngendi? Alhamdulillah, satu album bersama Teki Kusuma.
Ijo harus inget ya. Eneng salaran. Lah Pas iki. pas nembe napa Pak niku Pak? Wis pokoke ngarit. Curiga. Oh ngarit. Nggih. Syukur bisa nyawa. Gunung desa dadi rejo. Dene ora ilang ning padha Chandra Sona. Zaman megap-megap juga ya. Boten. Kalung tua. Niki kecepatan 170 niki Pak Dewa. Pak Sami Pak pasukan wis tua ya tetep ngregeli. Nggih nggih. Syukur bisa kawan. Gunung desa dadi raja. Dene ora Kalau satu lagi masih nyampe